Ratu Buto Rahwana Raja gawe geger yolong reisitha Kanoman si ketek putih Somantaman sito dicak mulih konangan Indrajit lan Pati ing Anoman ora wedi gedhe ceritane wayang Ramayana ing Lenggana Kalengkodiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Kanoman si ketek putih Sowandaman Sinta dicak mulih konangan Indrajit lan Pati ing Anoman ora wedi gedhe ceritane wayang Ramayana ing Lenggana Kalengkodiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Kanoman si ketek putih Sowandaman Sinta dicak mulih konangan Indrajit lan Pati ing Anoman ora wedi gedhe ceritane wayang Ramayana ing Lenggana Kalengkodiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Yeah.
Yeah.
Caranteji caranan caranan carane caranteji sing padara sing iring para mati cek cek no carane caranteji caranan caranan carane caranteji caranan caranan carane caranteji sing padara sing iring para mati cek no carane caranteji caranan caranan carane caranteji caranan caranan caranteji sing padara sing iring para mati cek no carane caranteji caranan caranan carane caranteji caranan caranan carane caranteji sing padara sing iring para mati cek no carane caranteji caranan caranan carane caranteji caranan caranan carane caranteji padara sing iring para mati cek no carane caranteji caranan carane caranteji caranan caranan carane caranteji sing padara sing iring para mati cek no carane caranteji caranan caranan carane caranteji caranan caranan carane caranteji sing padara sing iring para mati cek no carane caranteji caranan caranan carane caranteji caranan caranan carane caranteji sing padara sing iring para mati cek no carane caranteji weh wae salendra selompret pelo carat ke panyungklak werake diken macan mangan mekan bocah kanon gawe ibrah wis nyoto kagungan reok rayo kawe bisa
Hey, hey.